Min, lagi nandi? Nang omah, Pak. Tak kandhani kowe iki sidoan nyambut gawe ora? Iki ana lowongan iki lho. Ya, tak siapne ijazahe. Jos, saiki ijazahmu digoleki, disiapke ning sing asli. Ijazahmu ki asli apa palsu? Ya asli to ya. Mosok. Nek cen asli tenan saiki dicek nih. Cek neng di. Ayo nang RS to, nang gone RS. Sing tukang ngecek kuwi lho. Oh, RS kondang kuwi to. Yo rawani no, Pak. Kene wong kere je. Nang RS kok rawani, wong pirang-pirang dorono kok. Pokoke kowe nang RS dicek nih. Wah, rawani aku, Pak. Gusti Allah, nang RS kok rawani kowe iki lho. Wis gek mangkat, ijazah digowo. RS double kuwi to, Pak. Dudu. Kuwi rak RS wong loro sing terkenal kuwi dudu kuwi. Lah RS sapa to? Rumah sakit. Badalah. Pak, ngopo ning rumah sakit? Yo ngecek nih IQ-mu kuwi lho wis medun durung, arep golek gawean rak yo IQ-ne sing rada rendah. Asmi berarti IQ ku rendah iki. Dus. Wo, kowe iki ya mbok menawa rada dhuwur sithik. Wis gek ndang. Oke.